Tupu iku serah-serahane nyawa. Katon manji jroning ing asun sarati dupa ratus sukma tumurun menyang raga ayo manjing menyang raga panasanya wiji kudu manggala Gal majiko satoto ning badan alus aja gawe rubeda aja gawe rubeda os os bangkrutke wong pusat lho. Angger teko njukuk rokoke mbuh sapa? Gek didum-dumno. Tanggung jawab iki. Tukang ngandem iki niku dune iki ya metu modal. Modal langlung. Lah gone sapa sing tak ndum-dumno mong? Nemu ning ndi? Sembarangan. Kuwi iki ana sing duwe. Digletekno eneng ngarepe kuwi ora teges kowe kon jupuk. Kono mo to disambi le udud ki mbok nyiji. Nah to dikoke ngarepe. Engko nek entek. Ora eneng apane? Kae lho piyaine ki lho. Wah lah kowe iki sing ora duwe rasa kok ya. Nemu sapa? Dalem. Hah? Hus. Ngapa? Hus. Oh ngaso. Ya. Kaya wis jaene kok ya. Ya bener ngaso. Ning kok bareng jenengan le teko iki kok terus mati lampu lho. Helikopter. Ndi helikopter?
Wah, udu helikopter ya kayak gini. Nek lewat ngendi? Ngono kan suara nih. Red? Eh, kok dadak nganggo sing kuwi lho? Buri. Dadi mek biasa wae. Rer. Kok prek nganggo rer iki ngopo? Tip, wah jos brono. Wah le ndongake. Lho, la ya ngono ki amri banter, ora apa-apa. Ngopo-ngopo? Ya. Mlaku. Oh kok renek? Ya oke. Oh renek kok celuk? Ora teko. Dadi ini kok celuk ya renek, aman. Apa-apa? Pak apa? Pak, Pak sapa? OPL. POLR toh. Ora toh, dianu. Alon-alon dipilah dadi Pak PLN. Ngono. Ya. Di. Mau wis mau. Di ora ono. Wis aman ra popo. Sing baku awake dhewe ning kene kepareng tas panglipur. Barene apane? OPLN-e. Ya. Umpama ngene iki terus mandak apik lho. Peteng kok meteng. Padang urae. Jaluke Padang. Ya oke. Okay. Iki sing nginjuh uripke pusat. Jare helikopter kok ngono. Suarane padha. Ora ngono ta. GL Pro. Beda wis beda. Kok ya bedhek. Nek bener wae to, kleru kok ya. Sing wis strom. Strom apa? Mbah Mar. Sing wis strom sapa? Men Padang. Ya. Kene. Ngopo? Hop apane? Ngapa? Ngapa? Mas, tolong dikawal, Mas. Jih, mohon keamanan. Gih. Ya. Ya. Ya ngapa toh, Bray? Ya. Gih. Oke. Monggo, Mbah Sastro wangsul malih. Pripun-pripun nonton napa? Wes. Ngopo-ngopo kene. Kene nyawi ji kene to, kene tak wangi. Mbah Sastro pripun nonton napa? Hus, kene. Kene to. Ya, kene. Pripun kersane pripun? Heeh. Ngopo iki? Maksudnya ngopo? Oh iya ngasusik dinyanyeni. Kancane karo menci. Ya wis. Nyawiji nggih. Oke, nyawiji. Nggih. Ya. Pripun? Kok telu ae to? Ngopo? Ngapunten boten kados kirange Pak Kurmatan. Heeh. Sinten ingkang boten pitados? Mang lebet nyuwune kepripun nderek? Kersane kepripun nderek? Pintune mlebet mriki. Monggo. Ampun wonten sak jabaning kalangan. Ingkang boten pitados, mang mlebet kalangan. Mang raoske. Oke. Okay. Wis, Mbah Kamret, Mas Kamret kene. Kene ngerti? Nggih. Nuwun sewu amit-amit boten ateges ngirangi Pak Kurmatan. Iya, aku ra pengen dadi bego. Nggih. Dawa ke ngombe ku, ayo seneng banget.
Nggih, monggo. Nggih, disunggoto unjukane adat sabene, Mas. Nggih, monggo. Dumateng Sang Bapa, pasuwun mratitisaken. Nggih, kados pundi biasanipun padatan. Nggih, disunggoto nganggo lelagon. Nggih. Nggih, kasuwun dumateng kru manggala untuk keamanan mohon selalu bersiaga. Nggih, matur sawu sembah nuwun untuk semuanya. Dari keamanan Kuda Manggolo matur sawu sembah nuwun lan amit-amit nuwun sewu kepareng punika ing bilih mboten pitados sak mangke saged dipun buktekaken. Semoga saestu. Yo, Manggolo! Sastra semoga kepareng suka pari suka. Kene kene nggih nggih nggih. Kene tak seranani kene. Sampun monggo. Monggo monggo. Nggih. Monggo suka pari suka gegojekan sejogetan. Nggih monggo kepareng caos panglipur dongane awake dhewe kepareng dados panglipur ing samangke. Nggih. Heeh. Iki wis di seranani kados adat sabene monggo unjukane nonton daharan nonton. Sabau. Ngopo meneh? Hah? Waktu. Kulane talon-alon. Iya. Yeah. Heeh. Yeah. Mengapa? Lah ngopo? Iya, wis-wis, ayo wis. Wis. Heeh. Wis ora perlu ngono. Hus. Seples ya, seples. Mbah Sastra. Mbah Sastra nggih kepareng sumangga kepareng suka pari suka. Ampun. Sampun nggih. Nggih. Sampun. Nggih, monggo. Ya. Jo. Anjo. Suka pari suka. Sik to alon-alon ayo jejogetan sing luwes kepareng caos panglipur. Heeh. Ora apa-apa. Ayo, kaya adat sabene. Yo, Gue nguyak sening suasana mas. Lelagon yuk, ditelusik sing bangku ditelu. Oh.
Oh yeah, yo, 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 yo.
Osek to. Sebisan malih dumateng para pamriksa Sutrisna budaya Jawi yang tansah kawula hormati. Isih kepareng mboten ateges kawula sak kadang umuk kumalunggung mboten. Menika cara kawula sak kadang kepareng caos panglipur. Mboten ateges kawula rajang saking paugeran mboten amit-amit mbok bilih dados graing penggalih nyun agning samudra kapsama. Kalamun setan mboten saged didamel dolanan. Pramila kawula sakadang saestu caranipun caos panglipur kados mekaten. Ing bilih wonten ingkang boten pitados sing sakmangke saged sambetan kalian kadang-kadang kudu manggala. Rokok apa to? Nek juga rokok ora rasa kanggo diduduki ngopo? Oh kethek, oh kono. Rokoke disiko. Pake. Pake dole. Lah terus kono sapa ne? Takon. Oh kono. Iya. Lagi sadar. Oh dadi di anu, dikoke geni sisan. Mergane kono ki anu. Amit pun saya bu, gronone, gron utawa anu irunge yang nwe. Yos akarmu, aku jane megah kasar, lematur gini, ora tenan to, anginnya banter banget merga. Pegah tutup ana ta? Irunge. Coba mandek to, le gamel ke mandek. Ngisep apa? Apa gue? Loh, lah terus yang nyumet kapan? Oh iya. Ngapa rasane? Legi. Coba ngerasakno Mbak Sastro. Ngapa ngelegi? Wah legi lah. Kok legi kok ngono toh? Saking legi nih. Ini pasang sih ngamur baik. Kosek toh. Irunge. Sekon ngombe komik sapa? Bener. Oh iya bener sampe. Iya ya, Pak. Bener ora nek karo. Betul. Bangane kon ngombe baikon to mending ngombe komik. Ayo ya. Men mari ngono lho. Iya. Kaya nono wae. Wis mari urung? Mari urung? Wis diombeni urung? Langko. Wes. Aja. Wah, turamu e, tilasmu e. Oh. Kok dem. Iya. Ben lego. Ngobongno rambut. Lah ngapa men ngapa? Ben plong. Oh, men lego terusan. Sing pancer to. Genine iki sing pancer. Panyumeti meripat. Lah yo aja disumat genine ngono ngobong barang-barang lho.
Aning rek kira yo metu genine ngono lho. Ngapa-ngapa kuwi? Wo nesu. Alah aduh menandingi wono kuwi. Nesu. Eh, lah mbok oleh nesu rasa ada-ada kono yo cagak tenda lho kuwi. Kalian nesu. Oh yo ora ketularan. Tenang ora ketularan watuke. Lah iya toh, wis saiki menang sedelo, menang sedelo gak disumat men urip sik. Gak wis gak wis yo. Gak wis sumeten. Kowe kok eh Mbah Sastro ki men udut lho. Maksudnya ora disambi omong lho, le nyumat ngono lho. Iya. Eh, lah kapan narak kowe engko urip rokoke? Siapa yang tekan ki? Ini kok kumar tok ngapur weh kok yo jangkar. Eh, ora sah dipedhot to, Mbah Marwardi ora Marwardine. Kok sing watuk Mbah Kampret iki lha ngopo? Ketularan. Oke. Wis ora sah anu jaba wis gak wis. Iya. Ayo. Yo yo yo. Nggih. Lan ugi ngatur ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para wiranem Karang Taruna padukuhan Wali Angin ingkang sampun paring rokok nggih dhateng kawula sak kadang mugi sak mangke pikantuk lelintur rezeki ingkang mati kel-tikel saking Gusti Allah amin Allahumma amin. Eh kowe ngopo kok jembalian iki sing akon sapa? Oh dinggo dinggo. Oh iya iya. Manut kok kudu manut. Dadine kudu manut perintah ta iki. Mati. Aduh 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 aduh. Eh. Ya ora to. Alah Gusti. Wis, coba manut karo sing anu. Sing go nganggo kendang cilik. Ngadet. Bokonge obah. Kok untuk kentongan teh? Oh iya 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 iya. Ya aku coba. Lah yo ganti toh. Manut irama kok ya. Ngapa iki? Lagi. Nah ya wis terus kene anu. Terus terus. Serup. Iya, terus terus lagi yo. Iya. Lagi toh? Ya wis ora apa-apa. Lagi banget toh. Ngapa? Kok lagi banget, oh dadu lho. Nek lagi ini orang gue cengkrang cengkring. Iki lho tukarnya didi gue gini omong. Eh ditakoknya lho. Ditakoknya kok netramu kan apa nih lho. Uangnya uang apa? Duk mata uang kok ya. Bener bener. Ya bener. Pinter. Kandani. Iya. Ora. Iki ya. Oh, aku kene berarti ya wong pinter kene. Ha iya pinter ngono kok. Ijolah. Eh. Waduh, ciloko mati aku. Wah, iya. Pinter ki ngadeg. Allah bodoh kok. Wah, iya. Lah ngapa kok mati? Eh, hubungannya apa? Hubungan iki nggo apa? Eh, sing londo ki apane? Abang. Oh iya bener. Abang gendera londo. Iya. Kayak yo aku iki bedil. Asem. Payungnya? Iya. Iya, kemana digobok? Sebenarnya lewat sastra tak pikir. Iya.
Janela. Manut perintah. Di gendong. Gendong ngarep. Gendong ngarep. Gendong ngarep. Manut. Apa sih ngadu ki apa? Oh, Pak Uyo weteng bener. Nah, ya yo. Jan. Ora kerso. Lho, ana sing mosok sing digendong sing kudune iki sing bosok iki kono kok ya. Kepiye lah kepiye? Lah ya kuwale kok ya. Kudune iki sing jempalek meneh. Iya, iya. Terus kae gondol opo kae jenenge? Kita sing di mawu gondol kaya kewan. Apa? Abang-abang sing di. Weh, aja gondol namae bocah. Kok gondol namanya? Aduh. Apa? Yuk, Pat. Wajah mie. Pop mie. Iya. Us. Oh, aku nak kon mie, ngejo semangatmu. Pop mie. Apa? Wih, sing maring iso, Pak. Wis tiba kalah karo juragan ki manut. Karo jempalek meneh. Ya dalah. Tililing. Kok enek kata. Kanggo lagu sing cendak-cendak. Oh iya, nggo sing cendak lagu. Iya. Kidul. Kledang, ya. Cek. Dikai salaman. Oh, salah. Oke, salaman atau dikai salaman. Salah. Nah. Di setorno juragane jare ini. Duh. Yum. Ono bareng wis sair kok terus bubar karepe dhewe iki kepiye? Duh, lah Gusti. Lan ning sing ape nek kethek kabeh ngono piye kira-kira? Wah, rejeki ta. Oh iya. Sip. Gusti. Kethek sapa? Lah ya oleh iki nganti saiki nganti. Lah wis disetorno juragane kok. Ola, jaruk didoni juraganmu ki. Lah kuwi mau juragane wis ora ono. Ditakoni kok, berarti juragane ora. Duh, aduh. Ora ngerti juragane, ora ngerti ketheke. Lah iki endi? Lah ngopo? Komen yudho. Salah. Lah ngono nek ngredo. Waduh. Oh yo. Beranak pinak. Pinak. Lah kok anggere tiba kon pencairan di juragan to kono ki? Wah, jane rekoso.
Iki mau lho nyambung karo lagu mau lho. Nyambung mau sing londo mau. Sing dibedil mau. Mesto dipedhangetke sik. Iya. Apa-apa meneh. Duh. Duh, alah. Tol cai. Iya. Kuntul deke banyak deke bajul kare siji. Oh, siji, oh separo. Yo, kudune kudune siji. Duh. Aduh, oh, lebih sih mesti gawat kono. Ya apa? Tuh cai nak istirahat windok. Ya, ya, ya. Betul, okey. Lah kok apa ae piye? Lah ora nganggo wedak bubur kok. Bubur. Oh. Lah kok wis ilang. Apa? Sing di. Besi. Apane? Kang, kang. Anu. Oh. Lah, apal to? Apal? Ya biyakin rampung. Oh, ning aku lali. Jajal, kene. Ya sing manut irama no. Ya nganggo irama. Lah ya kene munggah kene. Jane ngono kuwi. Ya kene ku moto gajah tok. Moto gajahe ngopo? Mambu pakak kene. Lah saiki do apal to, saiki genten anak dhewe idolan ning ngisor, Mas. Moto gajah kok ora ene jaran kuwi to. Gek rupane kaya ngopo nek kang ngono kuwi? Terus? Duh, yes. Si Dopora, idolan kono saya nyekel mic, aku saya jadil. Mic. Ngamur. Mic. Mikrofon. Udu mic. Sama saya nyekelnya. Ya kok ngomong ora obo lho, Jan. Alah, iya. Paneng oto. Kose. Kepres. Lah iki Mbak Kampret malah wis apal lho. Oh, iya. Ya. Wah, cocok. Cakir iki. Patuk. Beres. Ketoke malah apik kono kok. Lah iya mulak nang. Kemen kono sing nyanyi ngopo. Saiki wong loro do munggah nyekel mic. Kene wong telu idolan ning ngisor. Wah, janji loko nek iki. Yo yo medun kabeh wis main-main medun kabeh wis. Wis ora apa-apa. Karena sudah kok yo ngosek lho. Ora apa-apa. Kaya bang sopet Suryono ora apa-apa. Kowe iki jare ngopo?
nek jantilan ora sandal apa aku lah enggak boleh tahu jantilan model apa sepatunan lah kerise kerise jaranan jarane jaran kure jaranan jaranan jarane jaran teh Oh, ya ya ya. Kowe rene ya padha kancane. Kok era to bisa. Sing dipisah kok ndak kerja. Kene. Dipisah, dipisah. Ki kok ngredo tenan ki kok. Pacaran ana. Aku kok dak kok kemejer. Sing kuning kowe. Iki kasmu rada ngono. Nah. Alah. Karo roke diopeni. Kok mbek gondal ganjel ya. Mau nyanyi apa mau? Apa mau? Maaf. Ini kok mak mak, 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 mak mak
i mek nyuaramu gini lelah kaya anak unika ruaku maka yang penting ke anak rada anak es jadi dia ngomong mamanya ini ya opos wak wak orang ngemenak ponomuni opos punya opos opos awet ki ngacis ngodos kawet bisa mau nyar aku nek ini koyoke tukang nyanyi aja menyinyi lan mendung pelan-pelan itu ada nyemeda mono ea ini anak apa nya aku kowe sementara suaramu ngurutik wah no aku lainnya no nyuara nemi ngoyong ini ini mau kekot gawe ngutik ini yuk nyomong ndek ini dapur timun doi doi kuih nyomong ndek senandur a Lah opo? Ora momong anyil, engko men ora kret yo. Yo. Yo ngalah ati ngeti-ngeti. Ai umbal ambil ati ngeti-ngeti. Aku yo ngene iki. Kok ora aku ilno kaya wong yo. Jane bose sik kowe nek dadi setan wis ame. Nenek alat dadi setan pan paling ora kowe mati sik. Mati iki, bar mati, lak ingat iki. Kowe lu mati ora? Hah? Ora dadi setan. Wah, kowe dadi endet yo. Ora mo, mo mung bari iki matno. Iki to, kowe dadi net. Engko nak awet dadi net. Aku tak aku tak mantuk. Wis awak bapak awas lah. Aku tak dadi tukang angsone. Heeh. Mas, aku main dadi tukang angsone. Apa aku? Aku. Aku nyuneng iki nyuwanaku ineng iki miye. Oh, aku nyanyi kok mau. Iki mumuk ndite no loro. Heeh, ado. Tak nyanyi no. Nyanyi no. Lagu lagu apa? Iso. Apa? Nyaluk lagu apa? Aku iso apa-apa njo. Ayo. Hah? Untun manggung. Alah. Sore, sore, yalanya mas. Untun manggung. Pulak menang, masa singkat untun manggung, net. Oh, orang net. Untun manggung, si entit. Nyaluk untun manggung. Yang ono, yang ono. Ya, orang bangun. Ono, ini entenannya aku men, gak harap manggung. Aku yang harap manggung, Ah, pilih yang isap teh unyai obah. Wah, meneng aja nih. Ini Mbak Mang, aku ini kepingin ini apa? Buat lu. Aku meneng, ini teh lu muka apa? Apa, aku nyanyi apa? Kau ini nyalu, nek. Nek, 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 ngisor ini nyalu. Nyalu. Nyalu apa? Apa? Oh, oh, iku apa? Ini anu apa jenenge penyobaan, penyobaan. Arak medut nyetil lo. Kan ini arak unyu. Halo.
alat-alatnya utuh. Mimis. Oh, diar ke delok ya kok aku lho. Dene uyuh dite. Orang yang nyawab lho, cik nyawab. Awis ora, awis ora. Aku nak kon ngene iki. Menyanyi, tak ngene iki, ngene iki tak andani. Iki. Arek iki penyanyine arek titip, anak Uyo. Aku wis ora. Lah iki apa? Sing iki apa padha? Wah, lagu yok ini iki yo padha. Wah. Modal. Sastra modal. Malwati generation ya Usin nak mulai urban. Urban yang aku jadi penyanyi. Lagi semaput. Mak endot abis ora menyanyi ni ay. Penyanyi ni kati. Kamar tu.
Rusak kowe, Bu. Rusak. Wis to brase iki. Ya. Wis, Mbak. Ben nyiur lan nyekel kelambang. Wah, nek. Wah, apa sih? Eh, pojokane ora gelem yo. Kuwi nek iku aku ndhuwe iki dadi nyanyi meneh apa e. Ora nek angen lho. Nek neng angen kulo nek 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 ulung iki nek ngasih Yeah.
Gimbon, nelik gojekan, kebarang tawas panglipur, pon panjine, panjenengan, gundur, wontening, suargo panjenengan. Dalam?